Wadilmu to asale lahir rahim sing beda. Ayo padha sing rukun sae temen ajaran asal terasa. Yo, Terima kasih. Dewisna. BSHD. Salam persaudaraan. BSHD. Saya. BSHD. Satu komando. Terima kasih. Yang bisa nyanyi sama-sama sedulur Magetan. Orang satu komando. Kita sing tak tunggu kanggo ketemu jenengan sedulurku. Betul kula nanti depan Allah kanggo calon sedulur.